berkaruman tembangan apa ora Kang? Tembangan apa lagune? Silakan apa Bemanun? Oke. Iya. Cici maning yo tembangannya spesial karo kagem bos Brica, bos ketumbar, bos Abulun. Inyong dipakeni di Brayan urip di Brayan urip inyong melu. Nah, inyong ramane astagfirullah ramane inyong duwe renggan bayaran baju astagfirullah lumayan 12.000. Pira kue? 12.000 bis. Anu mricane rung didol mau nang wis sinumpuk. Kopine ya sinumpuk. Terus siji maning sedalanan lagune apa? Tris? Tak pernah ucap hello. Oh, sinden kantor sinden singa di bangsane. Nang Pergi kau melambai. Ini mau. Nah, ayo siji maning gari barongan pengantin sepit barang bae ya. Mengko dikasih barong tenang saja yo. Ya selagu maning. Ya lagune napa niki? Oke, kalau pun saya mandan minggir sini barongan akeh banget, barongnya galak-galak kan ora udan iki tenang. Iya.